barisan arak-arakan kang jangano kang samyon derekaken wujude Prabu Krana Sewagara kang tumuju ana ing Praja kang diri.
Prayeta den ngati-ati bocah bagus derek Ratu Gusti tumujing Praja Kediri Prabu Plana Sewandana Patih Bejang Kanong kang sami andherekaken Ratu Gustinipun tumujing Praja Kediri ngayunake putri Kediri ing mriku madyane Prabu Plana Sewandana Samya lumangsa mangumpul den ngati-ati kang sami andhereke Prabu Plana Sewandana kang tumujing Praja Kediri mijil saking praja ing Kadipaten Trenggalek. Oh yo wah kuwi mikir tak cepakne. Oga mbake nyuting kok setengah badan. Ngeser tok. Wete nyandur gak disyuting. Ngeser nyan. Karepe setengah badan ning dhuwur. Ora. Ngeser tok sing disyuting. Ndase apa ketok? Yo ketok ndase. Sing endi ndase? Ndase cole. Mbak lek nyetir rada dhuwur Mbak ben ketok wajahku. Heeh. Lah lek ketok sing ngeser ya be. Kuwi ben ketok raine, Mbak. Ngono lho Mbak dhuwodok mengkokok misal. Apa kan ngedrek ya? Mbak aja guyang-guyu Mbak, ya rene lah. Tak gendong apa mlaku dhewe? Sek, sing ndi? Iki lho, Sing ndi lho? Sing ndi lho? YouTube itu? Lah nyuting wis setengah badan lho, Mbak aku ya izin lho. Kadang aku metu wotok ngene piye. Mbak, zoomen raine. Ben ketok uwelek. Raine wireng. Lah, ben di zoom raimu, Sek. Apa, Bu? Bersih apa, Bu? Bersih apa? Kirek, ancen. Iki apa jenenge? Ya ngono aja banter-banter Bu. Bu izin ya kene masyarakat ngendi iki? Tapan. Oh, tapan dasmu. Oh, jati ya. Jati. Anu brek. Oh, alah iki apa Doraemon iki?
Iki kajate nganu blek. Cak cilik lho. Kajate blek. Kajate 7 dinanan. Sopo sih mati? Pahlawannya kan adik ini memperingati hari kemerdekaan. Lah Kan 77. Oh, alah sing 77. Muga-muga blek iki iso ndongakne masyarakat Jati. Sehat selalu, panjang umur gitu, Mbak. Guyu gak nyawer peringas. Lah lah. Lah, wih karo bose sapa wi? RJK. Sik, blek menang tak dongane sik to. Bos kuwi. Ya ibu sing bobot. Asli bos kuwi. Ibu sing bobot dongakne gangsar lek lahiran ya to. Bu, muga-muga anake 10 ya. Moga-moga kok anu Bu. Enek iki nek tujuane Bu aku dongane sampean sesuk lek lahiran gangsar nanggak putra Pandhawa. Lha Pak. Iki mek 500. DP-ne 500. Saya duwe lho. Iki Yo, kan masih ngene wis. ukuran anake 10 nggih Bu ya. Berarti ibu gede ngundang aku tok kon isa-isa. Lah kabeh gak? Awakmu tok? Aku kok isa-isa wae. Isa-isa tok. Aku ngeterne nganu tok berkat karo ngumbah popo aku. Heeh. Wis sing ater ya. Heeh. Go sehat selalu. Amin. Ya, kita bojone ndi, Bu? Aku. Bojone aku. Berharap menang. Iku elek. Ya Mas Faiz ya sepurane gogo bojone sampean gangsar babare iki Mas. 10. Mas Faiz iki kuat asine iki, rekoso. Lamun rekoso jeb-jeb mendino bengi ya. Kowe ping 5 Mas ya. Ping 5 lah ndadake ping 5 lah ya. Wih wer jagung sing olahraga. Gecek lho wer jagung. Olahraga. Perang celeng ning kamar Mas ya. Perang celeng biasane. Bu aja kaget Bu ya iki ketekan ciblek kok Ponorogo iki bocah. Ponoreok. Oh iya Ponoreok. Lek kula alah lokalan pring mawon. Coba namine sinten nih? Mas Faiz. Nah, biasanya Mas Faiz iki rekoso mulai kerja. Dek, Jatah. Nah, Dek, enak lho. Ha, ngene adem. Ha. Biasanya kan ngono to. Lah, biasanya ditawani, "Dek, njaluk piro?" Oh, 5. Wis kuat. Kuat iki wis kuat, wis pokok mangane soto kuat. Lah ngombene apa sampean semerpe? Nganu Apa seprit? Koko Bima lah, Koko Bima sing enek mamar jan kuat kae lho, ruso. Plempoken. Heeh ya wis saiki diawali kok salto ya to. Lho kowe to wayah. Ya wis kok Kowe moga-moga. nyapa mandek mau? Lah aku kan gara-gara mbake nyuting setengah badan ngeserdak lho. Ana Mbak. Mbak, syuting raine di Zoom. Yo, ayo Mas. Welek raine iki ireng tapi silite putih. Walik sok. Oh, walik. Ayo, Mas Oke. Kepikiran apa salto kok iso ceblok. Banyak ngentut pas raine ngono. Saiki no ngganong no kecerit saiki. Kecerit to. Ngganong sangu telek. Weh, jan kebangetan lho iki. Kowe iki lak ngising keblek ngising ndang ngising. Dek mung suarane makpret enggak krungu, Dek. Sorry ya. Tapi nganu sek, kok kene krungu. Suarane ora makpret. Makpes. Enek pese, pes. Saiki nges enek bluke. Oh. Melet kok ula. Jarene kembar iki. Enten kembarane. Lah lho kembarane. Iki sok melet, lah intil-intile ngepang. Intil-intil ngepang kok ula. Matane ora. Sogok tenan iki. Bosku mung di HP nyawer 50.000. Bosku, peh, klambi ijo kaya rengginang. Walah, bos. Nyapa, Mbah? Nyapa? Loh. Mbah. Hari ngenteni liyane apa? Cek,
Kowe disangoni didungakne to, didungakne. Asih. Bojone loro. Ayo bojone loro. Sapa jenenge? Wah, bawa-bawa. Rekosone nemen, ora kaya Mas Faiz 5 cukup. Saiki 5 10 cukup ya anake. Muga-muga iki ya wong Jati ya welas asih. Iki Sing nyawer sapa? Iki Pak wae sik. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Lho, kowe iki. Pak Yudi, tiyang pundi niku ana tugu rantai tebih-tebih mek ndelok jaranan Putra Pandhawa. Trimane ndelok wong elek-elek ngene nyapa to, Pak? Ora ndelok wong elek, jaranane Putra Pandhawa pancen oke. Jaranan Putra Pandhawa ya apik, tapi raine dhewe elek. Oh iya, Ding. Penting silite putih. Heeh, blek-blek. Muga-muga Muga-muga iki wong berjati iki welas asih to ngimbui 100.000 lho. Amin, amin. Kok tuku mobil. Wong nyawer kene dongane iki rezekine kathah. Saiki ngene blek durasine ya wis mepet, wis wengi, adik-adik wis ngantuk. Saiki candakmu Saulto. Iki pambune sapa to Jan iki? Bapane. Halah guaan ae wis. Jan. Saiki candakmu Saulto ya ta? Yuk wayahe kancane sik to. Ya wis ayo Dako Chan. Ayo Mas Tabuh. Ben sawer wong kene, wong Jati sugih-sugih jarene. Kasih Jarine. tepuk tangan buat Mas Dako Chan. Waisah. Dako Chan. Bah. Bah. Lah, duwe lah. Apa jenenge rime iki blong. Makane to. Rime digawa. Oh, duit receh kok wong mati. Oh, tenan keblabasen. Aja nilik din. Lho, Samsudin iki boloku to. Ono nyetrum. Mergo enek ibu sing wayu, sing guyang kuwi sumeh gitu. Asline marani iki emang. Wajah kok Nela Karisma untune ompong. Ora untune ompong bisa. Kuwi iki ora ompong, Blok. Biasane urung tukul. Mbok tanaman nih urung tukul iki. Oi, buah. Loh, aja nyawer iki, Bu, raine ireng. Iki lho. Lho raimu ireng kok. Wis dipaesi klawu raimu Rupamu koyo Malika. Jek delon kabeh putih-putih lah iki ireng dhewe lho, Bu. Makku ndi? Ireng dhewe lah. Welek raimu. Tamune makku Wah, disawer. Ayo Mas Oke. Tuh. Hop. Iki sik. Raine kok Saipul Jamil. Ijo ya kosek sempakku melorot. Ijo sempakku melorot iki. Ijo jangkrik. Ijo. Beh. Iki pesulap merah iki rengkek ya. Pesulap merah klambine Racing Hell. Ora Racing Start. Sulapan. Nganu. Rene. Jangkrik. Wow, emosi ya kowe iki. Iki lho, Sek. Iya, apa salam sik iki wong kene ben kenal. YouTube sik. Nggih, Mas, YouTuber di Zoom raine, di Zoom. Raine di Zoom ya, di Zoom. Ben ketok ben viral. Kaya malih di Zoom. Lah iki ya, untune merongos. Tutupi. Ababmu ra enak. Halah. Apa lho? Iki to, sesene ipli iki ta. Sing anu infone Bapak Pandi jaranan. Walah. Password apa? Iki lho bocah iki. Password apa full? Pak Kaji. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aja ngono. Mas, lah iki nek password to intro kematian, Mas. Ayo passwordmu apa? Oh, tenan. Tenan ngimami yang becik. Akhirnya, iki makanya jambu kluthuk. Akhirnya malah manduk ini. Tenan Bang Ipul. Siapa nisanya apa orang kene? Isone mek aku Gedek. Tapi tak delok-delok untukmu gigis to. Gidal tok ngono. Lho kuning. Kowe iso gak apa ning kene kon nyapa Mas? Aku gak ero lho wong kene iki. Kok joget? Iso ganong to? Bah, jangkrik wis iso ganong yo. Wah.
iso salto. Salto ping 5 ning dhuwur gak malik-malik. Loh, padha ra ini. Ganongan topeng. Loh, iki to bagus. Urung. Ben iki lho, gak apa. Yo wis yo. Ayo, Mas Kek. Ayo blek, salto. Silitmu udunen to. Kowe joget tenanan to. Iki tenanan, Mas. Ya. Sampeyan lungguh nggih, Mas ya. Kan lungguh. Loh, wangel diomongi. Soblok telake lho. Masih telake elek. Ganongan ora mek kene tok sek. Ora wong papat tok ning kene ya nek wong ganongan ngewangi kancane. Wis setuju gak? Ayo, kowe iki Mas Mukari teko Australia. Ayo to, muk iki dewangi kancane. Waimu elek. Kowe iki dewangi. Kowe rene. Ndang, gi. Tarin gi. Dase, cengele. Gitoe. Ayo to. Pisan. Beh. Ayo to isin lho, raimu tutupi kresek lho isin. Beh, Jan. Lho, kowe iki teko Taiwan lho, bintang Panu lho. Bintang Panu sek. Sek, bintang Panu iki. Panu tok silite. Lho, ya iki kon salto ngerokok ae koyo mandor raimu. Ngene Mas. Infone kok Taiwan ya salto barang aja nek ngluku. Ngluku iki lho Mbak Pur lho. Gitokmu ireng. Ngono. Mas ya oke. Ayo Kak, Dewangi. Tolong batuannya Mas. Enak asine. Wis ayo gas. Tukang saron gembong ya ganong asine. Ki mesti kena gedang kluthuk. Iki tanggung jawabnya kudu anggi sing canggih kok. Asine ngene lho. Mas, nek kene kena BPJS lek salto ki hati-hati. BPJS iki gak enek. Mesak. Pirang taun Taiwan ning saltone mek klimbrak-klimbul. Gitokmu ireng. Ayo. Mas Pur Mas ya, aja kapal ya tak jek ning Australia yo.
Chandrawadian metune sang kucing Chandra Bawa. Kono medale kucing. Wah, iyo. Yeah. Yo. Yeah. Ing kono jumedhul kewan alas kang saka ing wana. Iya. Ujete kucing Chandra Bawa. Iya.
kono kasusuh Sura Nyimpang Masih Putra Pandhawa sing nang jero kalangan lambi metu kondang Prayasini panitia ingkang wonten kula aturi nyisiaken ingkang wonten ing kalangan budal saka mergo mengkilek kesinggol dadekne Pasurayan pikun kalangan dipun kosongaken tim panitia tulung nggih dipun bantu kalangan dipun suwunaken nonton nadyan kemisana minggir Prabu Kono Sematana apa tak kamrayu bagyo ake wong kang padha taka senjata pemimpine Pecot Kyai Samatiman Putra Pandhawa ngayahi kewajiban salam hae tak enteni saka kene ayo padha ngadeg gendang nyada omrene salam hae ayo padha apa dak sisihke sing ning kalangan metu jaba gendang nyada omrene yo nyimpang apa disimpangke isih Nyimpang Masih yo sing ning jero kalangan metu jaba oi yo Isyo Masih apa tak sisihke bitches sitting on my standby. Sitting on my stand, bitches sitting on my standby. Sitting on my stand, bitches sitting on my stand. Gang it back, sitting on my standby. Sura! Yo!
Yo yo yo. Turo. Yo yo yo. Impang Mase. Yo. Yo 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 yo. Monggo panitia dipun bantu nggih. Sing ning tengah kalangan dikosongke. Nggih, sing ning tengah kalangan dikosongke. Panitia mau dibantu, kalangane penuh karo penonton. Yo. Yo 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 yo. Yo.
kambing biri-biri ala sudang dari Jawa, mana kena dari bawah tuh kemana, laju-laju kuala sampai ke sana, itu beriku semua akan kemana, memanggil pasolan di kami tapak kakinya, dan memang kesalah kota bukan tuh apa, esini bersama rila. Putra Pandawa, Putra Surya Audio, Putra Pandawa, Kaping Bopo Gunawan, Pandikru, Putra Surya Audio, Putra Pandawa. Cerita zaman dulu tak aduga tanah, dia laga ayam bukan kepunyaan. Cerita zaman sekarang kau yang kena duit orang, apabila pecah tembelang lari lintang pukang, kau tak mampu bayar sekupang pang ala kosong, kau amai-amai balalang kupu-kupu, bayar duit aku yang semua kau sapu. Kambing biri-biri ala sudang dari Jawa, mana kau nak lari bawa duit tu kemana, dua laju-laju kuala sampai bersena, duit tu beriku semua antar kemana, memang bisa sholat tikam di tapak kakinya, dan memang kau salah kau tak bukan tu apa-apa, rampung isen sama rila, rampung isen sama rila, putra Pandawa. Rampung isen sama rila, cak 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 cak. Suruh, ayo dong. Aku Sura Sinawang ing netra mencorong lira cahya, maruta angripe sajroning nolo rumeseping rasa karasa lira samudra agawe ademi raga lan sukma. Aku kang lakon Dewaning asmara kekitung pucuk tetulunga lan ing mriku mati marang janma kang ketaman pronto paring ana daya lerpindo saratula para nyawa kang regem tresna muga kabeh bisa ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung dikakang mas yakti pepujaning ati pindaler kartika wewayangmu ketun indah tak jaga tanpa batas tanpa sayang
Ngermatian sing bapa kang ana ing tengah kalangan jaluk berkain bumi berkain sang kuasa berkain kang ana ing jagat raya alam padang sak wujuhe muga bisa sak nunggal nyawit dimarang kersane sang bapa manut miturut apa kang dadi ature sang bapa tansah penyengkuyung kahanan ing dalu menika mila sang bapa amaminta wonten ngarsanipun Gusti pepesaning kudrat Gusti kang lar maha wenang sak wontenipun jagat gumelar sak warnane mugi kan tansah sedaya nunggal nyawiji marang sang bapa jumeglur suarane Kyai Samandiman cepeti sada lanang kang oleh ngasane sang bapa iya wah iya ing urmadian sang bapa kang ana ing palagan jaluk sentare kang ana kang gumelar wonten ing jagat raya sak utuhe iya goyang odik ing rawadiane jumegur kaya dene gunung Kelo Cahayu kumuro swarane gegirisi jumegur langit kediri kilat kumpur padha sasaberan potong dedet katet paliwangan nyembur rumpuk utane kalinde gunung kalot jumlah kurmedase hutan watu krikir uga geni awam mater kekangan endi lindu goncang bumi gunung kelot ledos tengah wengi
Keninya berangkasa ayo eling marang kang kuwasa Blitar Malang buku ing Kediri akeh korban lan sing padha ngungsi jagat pata sita oting gadot kumlaker dose gunung kalon putra Pandhawa ora sepele Mbak Yu sampean kok dhewe ae nek budal ning pasar tak baturi Endak putih Pak Ayu badhe tindak putih Kapi nyaren tindak wae ra numpak tak Putra Pandhawa Putra Surya Audio